kurang apa iki dadi wong
wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake wis tapi wajib dawuhe pangeran salat hati jagae aku ngomong limang wektu kudu tansah dijaga yen istiqomah
akeh monggo. Sekisaken nggih. Nyanto-nyanto gandeng, basuro gandeng tenan, suro-suro gandeng, gandeng-gandeng suro Allah basuro gandeng. Iya. Basuro boten swanten. Monggo menikmati saja ya. Oh, oh. Ayo, iyo iya iyo. Mas tikmu mati-mati, Mas. Rasane ngono jajaku kok bagus lunga. Apa bedaku? Saiki ada tunanganmu, mung kacu kuning, tandha katresnanku. Kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyanting. Merana menisi tak gowo ra bisa-bisa ngedekmu sedelo. Foto sik, Mas, balenono, Mas. Ya. Aduh, Mas nyan iki minta tolong ya. Oh, nganggo action. Menawa aja nyecret kowe. Oh, lho. Ayo wedok Nah, ngono. balake menawa aja nyecret. Lah wong jeneng iki dipoto ki ya pose. Karepku foto ki tak yo takon ngedit nek wis dadi. Arti edit aja. Aku ben ketok putih ngene lho. Lah iki wis putih. Raine tok. Lho, Mary. Mary. Tapi ireng kok ora apa-apa lho, Mas. Lah iya. Halo masa ingin padune. Om karo Mbak Wedan. Tapi ireng ki ora apa-apa lho, Mas. Sebabe Wanita itu tidak memandang warna kulit, tapi memandang warna duit. Nggih to, Bu? Leres nggih? Hah, nggih Bu nggih. Amoh. Mantap. Ning ora dadi manapa, senajan to aku kiri sementing sombong. Lho. Kere kok sombong? Lho. Iya no. Apa sing arep mbok sombongno? Lho, Mbak Suro. Mbak Suro aja mbok omongno, Mbah. Ora apa-apa, elek ora apa-apa, kiri ora apa-apa, sementing sombong nomor 1. Iya, penting sombong sik, Prinsipku ae. ya. Lah iya. Iya. Aki tenan salio kok bagus wis kangen ketemu sliramu. Iya ngono. Kacu kuning tak jenengku salio bagus kumpul aku.
dolan ning gubuk wong loro yo sumilir angine wong loro bebarengan andum tresno. Jenengan karo sapa? Lah yo pancen mangkono kok ben meri kok Mbah Sura kaya ora yo mangkono to, Dik. Tangane. Najis mugo ladoh ngono ki kok batal. Mbokku padano kiri najis mugo ladoh. Ngono ki mari batal nggak mari wudu meneh, aja demek-demek. Oh berarti kamu itu wanita suci. Yo gak ngomong suci, Mas. Lah piye? Yo berdosane, maksudnya aku wis wudu ngono, mau nek mbok demok aku lak yo batal. Umpama nek wudu. Wabrakan kulit bakale bosok demi enggak. Ora kaya ora kaya. Ora oleh kok seneni Mbah Sura jenengan kowe. Mbah Sura ki padine asine ki yo meri. Asine meri. Ora ngono to ro Mbah. Oh ini Mbah Wedok seneng. Yo. Sekecaken Mbah Wedok. Sing ndi ta, Mas? Lenggahe sing pundi to aku kok penasaran ngono. Iki lek Mbah Wedok ya mesam-mesem ya. Oh lah. Oh Mbak Yu malah. Ayo nak. Nggih. Cedetan sakjane ati Sabta marga sing gayeng. Pak. HE ini lho, Mbak. Ya, iya. Ditambahi HE ini. JHE, Pak. Oke. Kali pasaran yuk. Pon, siap? Ayo siap. Nganti kekowo. Ing ngimpi. Gawa-gawa. Sliramu.
kalah karo kono ya. Oh ya Pak. Ya Saking Allah. semangatnya le napa? Saking semangatnya lho Pak. Lah. Ayo nah ditutup Sakniki Pak. ya saiki. Nganti kakawo ngimpi awang kawan sliramu sing kok nanging ati dadi gelo tak goni sliramu ra ono. Iya, Mbak. Oh, ya. Titip Tresno. Oi. Ngundi dawuh saking Pak Wagyo. Pak Sunardi kang kemarin derek pingata tembangan. Swanipun pura kadang Sabtamar nyampur sari. Bras tanada. Oh. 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 Ya, bangun ya, masuk. Yen nyawang manis esemen kaya bisa luluke atiku. Rino wengi ra bisa turu. Alah. Ambon Ya. Oh. Iya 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 iya. Ya, ya. Waduh. Tresno iki tak titip. Balani. Jaga Enggak sini. Aduh. Ayo. Tresno iki ra bisa ilang. Najan Os. ada papane. Ya. Aduh. Ya, monggo, Pak. Luar biasa iki Luar Campursari biasa. Desa Sata Marga. Manten bener. Benjang nanggep nggih Pak nggih. Insyaallah. Tapi MC Lim ampun niki. Mboten. Dan Mboten terus napa-napa. Nang kula ki pasarane kathah kok. Gak iki MC sing paling apik di Nggih. kene iki. Regeng kaya. Gayeng regeng para tamu. Ya. Pemuji kumaha.
putusnya aku terus joget nyanyi ya. Yo. Woi. Iya. Iya. Iya iya. J matur juga nuwun Pak MC. Mas Rianto. Ayo. Yo. Anar saya video syuting. Prastanada. Ayo. Oh. Oh. Sapa kae rek wong ngambang bakung sajak ngawe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem. Rasa tresno ing batin ora ngira rena wangi kiramu tansah gedhe ati. Sugeng rawuh Pak Ngadino RT Kondang. Ya. Mereka mungkin mang paring wekdal. Niku Nggih, temben leres katemben rawuh sekeca nggih nyolong kanang rumiyin Pak Wagino. Mangga. Monggo setiaku Yo. hatiku kepengin lelaki sliramu.
MC. Iki campur sarine Sabta Sabta Marga. Sabta Marga. Mbah Bayan Mbah Bayan. Pelek. Oh, Pelek. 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 Pilek napa pelek? Lho iki pemain sepak bola saking Botok lho. Gayeng tenan ora kaya nang daleme Mas Wagio niki. Sing joget ampun usul-utelan, rada adoh sithik. Sing nyawer ampun Kersane susukan. titik. Anyawere antri. Apa meneh RT gaul kae engko. Ya. Monggo sareng-sareng tutup. Mangga saya hatiku kepengin lelaki siramu kapan bisa aku lila enu matur suwun Mas MC wekdalipun Gunggih manun sangat Pak Sabar nggih Esdo berkah barokah nggih gunggih manun. Yo bose kon ngendang lancang. Oh, ayo Bu. Ya iyo. Ya iyo. Yo ngelang kalung sing tak tampa ngelingake zamane semono nalika biyen-biyene tresno aku bolone dijak sing tunggu gawan. Iya. Oke, Mbak. Mas jaran wae. Iya, yo. Lebokke ya, yo. Juragane rias saka cumpleng nggih rawuh.
nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase ya Janji tresna urip bebarengan bendina yang tak rasa apa pancen sireng opo sliramu ora ketut mung rekoso urip ora ngono bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi ya kulino penari latar ya yes apa bebe aman juru oke yes bojone sapa to nono Mas, kula nyuwun ngersakaken. taman juru Monggo Kang Mas kersa. lebet ke ya yu dudek aku yo ditutup sih iki apa iki Dalam kalem. Gelang-gelang diri saksi iya Sampun ngatur gelang kalung saking Ayo, ibu ingin ayo. Yang ngadeg ini. Ayo, Mbak Pariem.
digayengke diulang-alik sok laras sok dangdut. Oh. Jalukane apa? Oh ya gampang kok wis. Ah, engko Sing penting kok anggar Pak Suci gelem ngadeg. pas Gus Dur Tepake karo Pak Tekad lho. Ayo. Monggo, Dik. Aku Asum ring Min mana tuh Pak Min? Ayo Pak Min duit kalau ini. Aduh wong manis Lah bapake mau nang endi? Alah alah, ibuke joget ngleter kok ditinggal. Nah. Ayo Pak Min nanti Pak Min mau mesake buke lho. Oh, nguyah. Oh, nom takon nguyah. Lah iya. Monggo, Pak.